Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare murite Ustadzah kabeh? Muga-muga tansah pinaringan sehat, saras, uga tansah semangat oleh ngangsu kawruh senajan sinau ana ing omah. Bocah-bocah murite Ustadzah sing Ustadzah tresnani apa wis padha nglaksanakake pagi emas? Salat duha, maca doa, Asmaul Husna, Al-Maksurat, nama-nama surat lan murojaah. Alhamdulillah. Saiki awake dhewe sinau bareng ana ing pelajaran basa Jawa wulangan 5 nglanjutke materi saka ing penjelasan minggu wingi. Ayo ndang disiapake dhisik buku tulis lan alat tulise kanggo nyatet lan ngatekke apa sing Ustadzah jelaske. Nggih, sampun siap? Pinter. Anakku sing sholih lan sholihah, ana ing pasinaon dina iki Ustadzah duweni pangarep-arep. Muga-muga bocah-bocah bisa mangerteni tembung paribasan, tembung kosok balen lan tembung kang diwenehi wuwuhan. Bocah-bocah uga tambah pinter lan tambah seneng anggone sinau basa Jawa. Nah, saiki buka buku basa Jawa halaman 76. Ing kono ana tuladha tembung paribasan. Apa iku tembung paribasan? Yaiku onen-onen kang wis gumathuk racikane lan mawa teges tertentu. Nah, salah sijine tuladha bathok bolu isi madu. Tegese wong rupane ala nanging sugih kaluwihan. Tuladha liyane golek banyu bening. Tegese meguru golek kawruh sing becik. Nah, bocah-bocah ana ing halaman 76 kuwi bisa diwaca, dipelajari lan dipahami tembung-tembung paribasan. Banjur sing kepindho tembung kosok balen utawa lawan kata. Tuladhane kosok balen dhuwur yaiku cendhek. Kosok baline alus yaiku kasar. Kosok balen turah kurang lan sak piturute. Nah, coba ana ing halaman 82. Ing kono ana tembung sing dicetak kandel, golek ana kosok baline. Bocah-bocah bisa nulis jawabane ana ing sisihe utawa pinggire soal. Ana 10 soal, monggo bocah-bocah digarap nganggo pensil. Nah, sing ketelu tembung kang diwenehi wuwuhan. Tembung iki saka tembung lingga utawa tembung lingga iku saka kata dasar sing diwenehi ater-ater, seselan utawa panambang. Nah, ater-ater kuwi manggone ana ing ngarep dhewe. Seselan ana ing tengah lan panambang ana ing mburi. Contone, tembung nggodhogi. Nah, bocah-bocah bisa mresani halaman 83. Nah, nggodhogi kuwi saka tembung lingga godhog diwenehi ater-ater eng ana ing ngarep lan panambang i ana ing mburi dadi kata nggodhogi. Nah, banjur ngisore ana tembung njupukake saka tembung lingga jupuk diwenehi ater-ater en lan panambang ake. Banjur ngisore maneh ana rumesep saka tembung lingga resep diwenehi seselan Nah, ana meneh tumuju saka tembung lingga tuju diwenehi seselan Tinuku saka tembung lingga tuku diwenehi seselan in. Nah, lan sak piturute. Nah, bocah-bocah bisa mresani ing kono ana soal utawa ana 10 tembung-tembung sing durung diudar.
tembung linggane ater-ater, seselan utawa panambang. Coba bocah-bocah garapen 10 tembung kuwi isin ana ing tembung lingga, ater-ater, seselan panambang. Yen wis rampung oleh nggarap, banjur difoto lan dikirim ana ing GCR. Nggih. Bocah-bocah sing Ustazah tresnani, sakmene dhisik anggone sinau pelajaran basa Jawa, muga-muga mupangati lan tetep mempeng anggone sinau pelajaran basa Jawa lan monggo dibajutke karo ing pasinaon liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.